Mas, saya tak tolongi. Oke, Cak, aku jek numpak jaran, Cak. Oke. Wes, gawe dhewe. Oke. Woi, aja ngono, Cak. Cak. Iya, engko tak. Aku dinak. Ora apa-apa. Hece. Kamu kok ana karo layu kok iku. Iya. Tak. Iya ora apa. Iya apa? Gak. Carane. Iki apa iki? Wah ngene iki cah mesin ilang iki kan. Kena kiri. Kanan. Kena sampean rodok bae. Nah, tangan siji ning oplok aku ya rodok kena ya. Ayo wes ayo betak ono iki. Ya sik. Oh nang kloko nek lo. Wes nang kloko sing enak kuwi. Diam. Nggih. Ya sampean gocekan iku ae. Nggih. Oke, Cak. Ini kita perjuangannya, Cak. Ya wis biasa wong jomblo iki ngene iki mencari kitab suci. Mencari kitab suci dian. Walau harangan rintangan membentang tak jadi masalah, tak jadi beban pikiran. Kaum santri, aja prasakti ya, Pak, enak. Iya. Heeh, wis ya menungso aja. Iki kawane ndek banyu. Wani. Oh, eh teman memarani nek. Bangono, pokoke sampean ning bangono. Oke, nggih. Oke. Ana masalah banyu nek jaran aku sing. Oke. Yo, oke. Masuk. Oke. Iki nek iki jarane ra kuat iki. Kuat. Iki jarane ra kuat iki. Halo. Di ayo. Monggo. Nggih. Salam santai silaturahim jantene yo. Semilir beh, mantai semilir bersemi kembali. Ya, cak, dungo dinunga moga-moga lancar kabeh ane, cak, sehat-sehat iki. Ngene iki diaran wong pondokan wis ngene iki pas liburan. Coba, Mas. Nggih, ngoro-ngoro. Ngoro. Nggih, lek sing sebelahe paun tibake Kuto, Jombang Kuto. Nek sampean asli Tuban lek. Nggih. Aku biyen ya Tuban nah, manggone ning Tuban. Wis jalan Mas. Heeh, tapi mung 3 tahun. Amun 3 tahun Mas, ora amung kok. Heeh. 3 tahun. Heeh. Cara saya harus dulu. Ya, ya. Aduh, kan. Ngarah-ngarah iki piye iki ya? Kok lek ngiwuk koyo ngiwung iki wotok ae. Tak, ngene lho. Ngene ya. Oh, ngene wayah ngene. Iki nek oh karek gulune dibateke nang ndi? Ya. Iya. Oke, dik latihan nunggang jaran iki. Rene. Ngiwung-ngiwung. Ya, ngiwung. Gus. Ngene lho karepku. Ketandi. Ora ono bali ora ono. Ya wis. Eh, iki piye iki? Ngene. Iya. Oh, ngono. Yes, arek kelan HP iki ngono. Wis sampe senjere. Monggo. Monggo, punten. Katane kok masu-masu ngene. Arek gak koyo ditumpaki mbawek mau, Je. Alem ngono alus. Alus. Nggih, ngapunten. Ya krungu ngene iki ya ngerti bungsone menungso. Dibae aku ya ora ro. Rono, balik. Balik lagi gawen kok. Le. Ya Allah. Oke. Mereka yang mawan, Mas. Pokoke aja sampean. Heeh. Sampe iki kenceng iki, pokoke sampean kendoni kok. Oh, ngono. Ngiring-ngiring nganan-nganan. Oh, lek nganan-nganan ngiring-ngiri. Pripun, Pak? Kok kaya angel. Oh, ngiring ngene. Iya, oke. Ayo, Mas. Cepat tak latihan sik, Cak. Bismillah ya. Yo. Yo, coba to. Apa? Sik, tas nge-vlog lho. Nggih. Eh. Sampen gawa ana apa? Oh iya. Gak apa. Gak apa-apa sampean gawa niku. Raden Kian Santang versi Sumilir. Duduk Kian Santang. Ah. Apa? Eh? Kian apa? Kian Malang. Oke, monggo. Monggo. Sini iki tenggalian iki nyaten nggih. Nggih. Lha aja. Tarik. Oh.
Ya kita dekat anaknya ini padak. Aduh. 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 Allah. Aduh. Wes, yo oke terakhiran yo tak selawatan sik aku lah. Lagune langitan ra apa-apa yo. Wes ra apa. Oke, sak dereng kula tutup, monggo kula salawatin pasidan. Allahumma ana Allahumma ana madumna ala alhaqin samana ya rabbi salih ala syafi'ana ya rabbi barik fi man jamana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.